Dudung cekap. Kepala Dinas Kebudayaan Kalimantan Kepedayaan Kabupaten Gunung Kidul. Dari kula Neng. Siap. Siap doyan to. Lumak sono. Yo. Baritan Agung Pertapan Cepu Kalidoro Sarono Sesusi Kanjeng nyuwun wonten ngasonipun Gusti Ingkang Maha Agung minangka tilaran saking Ki Ageng Cepu Kalidoro Ingkang metopo wonten ing Pertapan Kalidaya nalika Ki Cepu Kalidoro metopo wonten ing Kalidaya ginaken nami Ki Sid Kisitik Iman Perdito Sari Ki Kebukan itu putra saking Pangeran Handayan dasan jenang seger ugi wonten golong engkang sajudu ugi wonten tumpeng para paraga gati paraga kirap kasuwun legah wonten ing nginggil wonten ing sasana adicara Baritan Agung. Ki Kebu Kanigoro utawi Ki Iman Sidik Perwitosari ingkang metopo wonten ing Kalidaya Kalurahan Rejosari. Putra Pangeran Handayan ingkang saking pengging kaleresman tunggal saking Brawijaya Lima. Upacara salajengipun wonten ngajengipun Bapak Wasidi Sastro Prayitno ingkang minangka ketua anggotaan kula ing kawarangi menawi ngajengipun para pinutuh ajeng sepuh saha para pengangkat pemerintah ingkang kula hormati yang beriki Allah nakepi panjenipun Bapak Lurah Rejosari Bapak Sunarto kapuri ucap kobulakan wontenipun Baritan Agung menika uri-uri budaya tilaranipun para aji luhur ugi para winasis ing samangke dipun wontenaken setahun sepindah inggih menika wontenipun Baritan Agung kagem lantaran nyuwun ngarsane Gusti ingkang Maha Kuwasa mugi-mugi para kawula rakyat sak Rejosari minggahipun Kecamatan Semin Kabupaten Gunung Kidul ing Daerah Istimewa Yogyakarta pinaringan sehat walafiat kemurahan rejeki lan panjang umur. Lawatenipun ngedalaken rakitan tumpeng suci lawan ingkung lembaran sari menika ugi sekar konyo pisang ayu ingkang dipun sumerepi nggih menika junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun kita dereki ajaranipun ugi ing Semen Gunung Kidul Daerah Istimewa Yogyakarta dipun sumerepi anggenipun ngadelaken
Baritan Agung mugi-mugi menapa trimala pandhudha sagedhos sumiyak sumise kawula ing Raja Sari Suming Gunung Kidul Ngayu Jakarta manggiya rahayu Basuki panjang umur kemurahan rejekipun. Jenang petak utawi abrit kawula ing Raja Sari Gunung Kidul Suming Ngayu Jakarta rumaos turun adang bawa menawi anggini pun gesang gak ada kelepatan dateng bapak ini pun dia menikah bapak Adam ibu kowo gugi rakyat yang Raja Sari ini gak ada pun semin Gunung Kidul yang Jakarta gugi dipun parimana pangabro yang kan sak agama nah waktu ini pun dia menikah jenang seger tapi baru-baru tapi tumpeng tulak menikah kan dia nyerep ruhoro rubido sekolo yang kan kedatosan saking bumi gini banyu angin sageto sirep lerep sageto kendang musno manggiyo rahayu Basuki rakyat Raja Sari Suming Gunung Kidul Ngayu Jakarta segera dibun petik ketormnya remik dibun tunggal sageto kembang-kembang kangge kaca kapan gesang mugi cekap ngajeng turah wingkin sak lajeng wontenipun nggih menika golong saila nggih menika nyumerepi Nabi Khidir, Nabi Elias Nabi Khidir yang rumah soto kan Nabi Elias yang kan rumah soto datang anggil pun ngedalakan baritan agung ngobok menawi ngakan rosa cuek kaus ceklek kosak cawukan menawi ngotan kelepatan pun ugi kawulo ing Raja Sari mengikun semen Gunung Kidul Ngayu Jakarta dipun parengono pangapun dan sama sprinkle jabung kupat hari dinten minggu di kan anda sageto kan dinuti kawi itu dinten minggu lagi kan kalian gami to sak lajeng pun mario rahayu wilujeng kaulon josari senin Gunung Kidul Ngayu Jakarta mandiyo sinar rakyat lan ugi-ugi gusti paling rindu sedoyo kalau parengono sisengono sake budur budur jono sah sinaborot dan berkosak aja itu. Awal tadi pun tumpeng kebenyo megono rasa sake to ngawasakan sedaya bersyukur ngasani gusti Allah sepinten ingkang dipun parangaken rejeki.